pemimpinnya. Ngono. Kula lek ngaji teng pundi-pundi kadang ana calon bupati, calon DPR, calon gubernur, tak omongi ngono. Wis ora usah kadek kampanye saudara-saudara. Mari kita berjuang bersama-sama saudara-saudara. Kalau saya menang dan terpilih, saya berjanji akan membela kepentingan rakyat kecil saudara-saudara. Malah dipreketek karo wong. Ora perlu, wis to, resi ono atine, luruskan niate, bela kepentingan rakyate, mesti disenengi karo rakyat. Jarene wong tua biyen, pokok iso dadi gula, mesti dirubung semut. Ana dadi telek dirubung laler. Ora perlu saiki nyalon gawedhe-gedhean baliho. Foto kau wedi baliho kau wedi dipasang pinggir-pinggir dalan sampai manuke kewan apa miberan mau dalan. Ono calon wedok fotone kau wedi ra iso nggih kata-kata. Tulisane ngene kok, coblos saya sudah terbukti rasanya. Itu diluru karo Cah Joroto. Lah mengenai beliau wali napa mboten nggih wallahu a'lam. Kula piyambak mboten ngertos soalé la ya'riful wali illal wali. Ora ana sing ngerti sejatine wali kejaba padha-padha waline karo Gusti Allah. Lah jenengan sing rawuh ya wali ning wali murid. Bapak-bapak munggah sithik ya wali nikah. Arep nyalon wali kota ya ora gablek dhuwit. Tapi ukuran kewalian seseorang niku diantaranya dinilai dari perilakunya kepada Allah dan perilakunya kepada sesama. Karo-karone sae. Dadi mboten gampang-gampang. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula malih kelingan. Nanti enten wong niku cerita ten kula ngene. Ten mriku niku lho wonten wali. Aku penasaran, akhirnya tak takoni. Lah sampean kok ngerti nek wali? Nggih, wali tenang. Kabare ana kabare ngono. Kiambake niku saged salat nang ndure godhong gedang. Langsung tak sauri, ya kuwi wali codot. Napa nek wali iki kudu aneh-aneh ngono to? Ya nek wali, lah nek pemain sirkus. Lah nek pemain sulap, pancen wali niku gadah karomah. Tapi nek urusan ibadah tetep nyontoh Kanjeng Nabi, mboten nyimpang saking prosedure Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi salate ora tau aneh-aneh. Ya padha Kanjeng Nabi niku nek salat ya nang masjid, nang musala, ya nang dalem. Kula dereng nate maca hadis sing unine ketika Rasulullah salat di atas godhong gedang. Urung tau. Rasulullah niku hidupnya proporsional. Ngerti to ora ya wong kene tak omong ngene iki. Ora roh. Ideal ngene lho Bu. Kanjeng Nabi niku yo kaya sing dituntunke ten panjenengan. Wayahe ibadah yo ibadah. Ayo nyaut, wayahe ibadah yo. Wayahe salat yo. Wayahe zikir yo. Wayahe wiridan yo. Wayahe ngaji yo. Wayahe dahar yo, wayahe sare yo, wayahe istirahat yo, wayahe ngunjuk yo. Nah, iki wis wayahe. Ngunjuk. Bismillahirrahmanirrahim. Tersuwun. Nah, demikian pula ketika malam hari Rasulullah membagi waktu malamnya jadi 3. Thuluthun li ahli, yang sepertiga malam awal sak protelon sing pertama kangge keluarga, kangge garwane, kangge putra-putrine, kangge putu-putune bercengkrama kalih keluarga. Wa thuluthun li nafsi, yang sepertiga malam berikutnya kangge awake piyambak, kangge istirahat, kangge sare. Wa thuluthun li rabbi, yang sepertiga malam terakhir untuk Tuhannya, kangge Gusti Allah. Jadi wong sing bener niku mboten kok terus Gusti Allah tok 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 tok
sing dipikirno, sing diurusi, ora gelem ngurusi donya, ora gelem ngurusi keluarga. Ora muter tasbih terus ora ngurusi donya, ora ngurusi keluarga. Mboten. Bapak Ibu, pancen muter tasbih niku penting. Ayo jawab, penting ngoten nggih? Muter tasbih. Mah kurang semangat kok. Baleni, muter tasbih. Nggih, muter pacul penting. Zaman muter tasbih pacul ora mbok puter, insyaallah kaliren. Halo, mana ya jawab? Ngitung tasbih, ngitung utang, penting. Mbok jenengan no mek ngitung tasbih tok. Wiridan zikir, ngitung tasbih niku hablum minallahi sae. Tapi utangmu karo kanca, utangmu karo tangga ora mbok hitung, ora mbok sauri. Hablum minan nasi elek. Nun sewu, ganjarane nek ngitung tasbih karo dosane ora nyaur utang niku luwih gedhe dosane gak nyaur utang. Mulai mau mikir ketone utange akeh. Masalah utang iki temenanan. Api kaya apa ibadahe duwe utang kok ora disauri, kedisikan mati karo ahli warise gak diberesi, ana kuburan wis meletet. Sampai wong lunga haji niku masalah utang kudu diberesi. Halo, minimal nyuwun ridane wong sing diutangi. Yu aku ape lunga kaji yu, aku sing diutang sampean 5 juta, tak gene sangu sik ya yu, sone aku wis teko tak sauri. Nek wonge, oh iya Dik ra apa-apa, budal. Nek wonge diomongi ngono, ora iso. Ya ora iso. Ya utange sauri sik. Kowe penak numpak pesawat, aku numpak sepeda ontel. Halo. Lah nek kok meksa budal sing diutangi niku gak rido, hajine yo tetep sah. Pokok netepi syarat rukune, wajibe dilakoni, sah hajine. Ning lungone dihukumi lunga maksiat. Namenangen-angen. Tawafmu meti Ka'bah ping 7 wong catetane tawaf maksiat. Mbok sa'i bolak-balik Safa Marwah dicatet sa'i maksiat. Loro. Halo. No. Kajine ra ngira iso mabrur. Kaji niku kan tingkat-tingkatan kula sering matur. Tingkat yang paling inggil piyambak paling sae. Harapan semua orang yang dijamin surga, dibebaskan neraka, diampuni semua dosanya, namine haji mabrur. Nah tingkat sak ngisore namine haji makbul. Pokok syukur keterima ngono wae hajine, urusan ganjaran karo. Lah ngisore meneh namine haji mardud. Niku kaji sing ketolak nganggur kana gawene. Paling elek dhewe namine Haji Muhyiddin. Wis paling orang genah tukang bubur nek gaji. Paling ra genah, mulane bendina wis gegeran terus karo Hajah Rumi kuwi. Anggitmu sing ana TV-ne omahmu tok ngono ya. Omahku yo enak kok. Sinetron ora bareng-bareng. Wong haji kate duwite ora beres, hasil dolim karo wong, hasil duwe anakan, hasil korupsi, barang ngono ku ora ngira ketrima. Kanjeng Nabi sing dawuh, man hajja bi haramin aw min haramin. Sapa wonge haji kok nganggo duit haram, kecampuran sing haram. Idza qala labbaik Allahumma labbaik, nalikane wong kuwi maca talbiyah labbaik Allahumma labbaik, fa ajaballahu
lahu Gusti Allah jawabi la labbaik laka wala sa'dai. Mbok wong elek maca talbiyat ya khusuk ambek merem-merem. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik. Dijawab ambek Gusti Allah. Gak labbaik-labbaikan. Labbaik apa? Utangmu nang tanggamu ra mbok sauri. Makane ngapunten nggih, ana cerita, ana pejabat lunga haji tapi hasilnya korupsi. Tapi ki aku ya diceritani kancaku. Nah, aku diceritani kancaku Bu Camat iki. Pokoke pejabat ki mbok dadi mbah apa. Aku apa ngarani ki ora penak, pokoke dadi mbah apa. Mbah apa. Lunga haji nganggo duit korupsi. Kawinane lancar kono, tapi suwe-suwe ana kendala. Kendalane iki pas balang jumroh. Balang jumroh niku kan simbol balang setan. Nganggo kerikil diantemno bismillahirrahmanirrahim akbar cetak. Watune lho balik. Dicukuk diantemno neh bismillahirrahmanirrahim akbar cetak. Balik neh cukuk antemno neh bismillahirrahmanirrahim akbar cetak. Balik terus. Penasaran watune dicukuk. Didelok dak ana tulisane ngene. Maaf, sesama setan dilarang saling lempar. Padha setane kok teman-teman mbok sing rukun. Subhanallah. Lah, jamaah haji tahun niki ujiane ageng sanget. Nyuwun berkah Fatihah saking panjenengan sami, mugi-mugi dulur-dulur kita ingkang nindakaken ibadah haji pinaringan selamat. Ujiane Masya Allah, mulai badai pasir, angin boten karu-karuan, udan gak leren-leren, udan es, ono hotel kebakaran, ono teror bom, sampai terakhir tragedi Mina. Subhanallah. Makanya nek kula angen-angen visa kula mboten mandhap, kula gagal budal niku ya ana hikmahe. Cara budal ya ora iso petuk wong Jarata sing jebure-jebure sok.